anggon nandur ijo wis ijo ning ewon dene ora kaya biyen anggone olah tetanen beto akeh pereng sing padha rusak tanduran ning mbok menawa iki Gusti Kang Arep Jatan iki ngolaki anggonku kedua besok anggonku nganggur ora ijo contone semangka kae mbok menawa besok aku bisa mundur besoke aku bisa urip koyo ning besok medhos iki apa umume ora panen kabeh kuwi jagung kacang telok kabeh sapanggane kuwi mbok menawa kanca-kanca tani kae lumane korban dheweke wis mongso-mongso ning ewon dene aku iki wong tani ya ora dadi apa senajan to kesel aku digaya kan supaya anggonku tandur semangka kae besoke bisa panen anggonku temukan ing papan iki mau terane apa sampeyan yang paling kepot nek ora sebut kanggo lan opo iki sampeyan itu kanggo kejosari. Iya. Nek kowe iki lho cinta. Kok jenenge sejak buatan napa-napa kanggo kejosari. Awit kula menika sampun teman-teman sanget ento kula menika dados tiyang tani kok. Iki juluk napa kanggo kejosari? Aduh, wis sakane. Kok cobi nggih? Cobi kaya juluk. Sekeco ini jeruk sampean sekeco manis iya rasanya dia ada kecote lagi ini kok kan ini kembali jaga sepripun semangat ini malah tenang-tenang aku lho kanggo kejosari kok ngantos panjenengan karo royo nusul kalih kula wonten ing Tegal etunipun panjenengan betahake pedaharan buah-buahan lan niku napa mangetosi Kang Mas Cokmoyono Cokmoyono ojek dinten panjenengan pinanggih dumateng kula malah kapula panjenengan menika kok pengen sanget nanggih kalih kula wis
Dok. Lanjut Kagak penjenengan kagak kaya Pak. Untuk sakit. Kamu sakit lagi kali sampean. Oh, iki betul kok baju tenda. Kok menawi wonten tiyang utawi sampun jumaten Kang Mas Sokoyo yen to ngatos kejenengan anggenipun pejan tindak. Maju ngarep deh. Senajan mungkin tegang iki wonten kula kali Jangan mikir-mikir ya, gak boleh mikir-mikir ya.